Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pamirsa, pinanggih malih kaliyan kula Ika Kurniawati ing pawartos basa Jawi Ngayogyakarta. Bab ingkang badhe kula aturaken ing mriki inggih menika Sekolah Adiwiyata SMA 1 Pundong. Adiwiyata inggih menika satu program wonten ing Sekolah Peduli kalih Lingkungan. Program Adiwiyata sampun diterapke ing sekolah-sekolah ing Ngayogyakarta, salah satuning SMA Setunggal Pundong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kaliyan kula Hanifah Ringgia Cahyani ing Buletine Bonsa. Salajengipun kula badhe mawawancarai kader Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong. Sakmenika kula sampun kalih kader Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong. Sinten asmanipun jenengan? Nami kula Mbak Anggi Cahyani. Nggih. Pripun kabare Mbak Anggi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pripun tanggepane Mbak Anggi kaliyan program Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong? Program Adiwiyata wonten ing SMA Negeri 1 Pundong kula anggep program kang becik lan saged nggawa SMA Negeri Pundong kanthi kancah Negeri Pundong luwih dipandang kalih masyarakat 1 Pundong. Program niku kathah nggih. Salah satunggalipun nggih greenhouse. Terus program napa mawon ingkang taman-taman ten SMA Negeri Pundong kalih pertanyaan ingkang terakhir inggih menika napa kritik lan saran kangge para siswa ing SMA Negeri 1 Pundong supaya peduli kalih program Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong. Kangge para siswa SMA Negeri Pundong sak becinipun nggih buang sampah mboten sembarangan wonten ing tempate kalih mboten ngrusak tanaman wonten ing lingkungan sekolah. Mugi sekolah SMA Negeri Pundong saged dadi sekolah Adiwiyata kang apik lan dipandang kalih masyarakat. Nggih matur nuwun dhumateng Mbak Anggi ingkang sampun maringi info babagan Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong. Nggih. Sikap semanten anggenipun kula wawancara. Kula wangsulaken dening Ika Kurniawati Ing mriki kita saged mrisani program-program Adiwiyata ing SMA Negeri 1 Pundong. Inggih menika wonten tanaman-tanaman obat kaliyan greenhouse.